tak critani kanggo sipo mangko sore rene tak critani kanggo sipo mangko sore sikat Mas Rudi. Padang bulan padange kaya rino rembulane sing awe-awe padang bulan padange kaya rino rembulane sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore rene tak critani kanggo sipo mangko sore rene tak critani kanggo sipo mangko sore ya cak iya yo nyok munyok iki mike ngomong asik. Iyalah. Kok ana macan barang to? Ora macan kuwi, Des. Kaya jin ngono kok ngene lho. Jini jini lho. Dumajale. Ngene iya lah iki. Oke. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku mlebu rene setrum. Kepiye? Setrum ngono bocah nyetrum ning ngono kuwi. Bocah ning kono nyetrum ya. Ndi to sing ndi? Wah, gendut ning kono nyetrum. Oh, tak kira sing cantik kuwi. Lah aja. Ya, awak dhewe tekan ndi Mas Rut? Ning kene Rut. Siguk. Heh? Endi? Siguk. Siguk. Lah ya wis, acarane napa? Acarane manten. Manten nikah. Nikah. Nikah sapa sing nikahmu? Mbak sapa pakai? Mbak Fitri karo sapa? Mbak Fitri. Mbak Mas Reza karo Mbak Fitri. Mas Reza, Mbak Fitri Jawa. Ya sak tak dongake muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal beri momongan. Amin. Lah ya pokoke sing intine pokoke enggal bendok. Apa? Ndok. Ndoke? Mesti meteng lho. Oh. Amin. Lah iya dongane sing apik-apik lek Rut. Nah ya wis. Tak dongake masyarakat kene tambah rezekine sehat Amin selalu. ya Allah. Saiki aku gumun, Bos. Kepiye? Ikete wis apik-apik, Bos. Lah, ning rupane bluduk kabeh. Durung adus mau apa? Ora adus pisan blas. Lah, kono ganteng ya kene mrongos los. Riko adus lho. Riko adus lho. Lho wis no. Ning sampan. Lah ning sampan wis di adus kosoki malah jebule tak tiliki sabun mah sanlet. Kentir bersinar to lho. Lah ya sanlet tir untune tok. Ngene iki. Yuk. Tata. Kose aku jodoh sik kan piantun kene kan durung kenal terus sampean. Sampean jenenge sapa saka ngendi? Anake piro nek wis anak? Edian bojoe urung apa? Urung. Yo. Ya. Nggih nepangaken nami kula Andes, Bos. Heeh, Andes. Apa kuwi singkatan saka apa? Anak bedes. Aja. Anak desa wae. Anak desa. Saka omahe ngendi? Purworejo. Aduh lho iki, Bu. Nggih. Iki nampa saweran lho, Bu. Bar 1000 Ayo aku termasuk tuyul. Lah iya. Ayo. Toto, ayo. Lho kepiye to iki kok iso nyempret e? Hah? Kok iso nyempret? Iso nyempret syaratnya merongos sik. Gak iso merongos. Toto, ayo. Ayo. Rasa ngeyel. Mana mana oleh. Ya anak sapa to mlayu iki? Oh, Bu. Untal. Yuk, sabrak.
Tangane ra petentang-petenteng. Iya wis seneni lho kowe. Ayo weleke tik pledi. Komendane anyar iki. Kaya remason. Bar pelantikan komendane soal iki. Bar komendane bar pelantikan soal. Oh, kula pelantikan. Yuk, siap, gerak. Ayo. Ayo, siap, gerak. Masih. Apa? Masih. Iya apa? Ora ngerti to. Wong edian. Krungu ora? Lurus. Piye? Lagune apa, Lek? Ya, Katok rock ya mini ya. Indo es krim enak, sing wong dodol botak. Ora iso ngono kuwi. Ora kae jare iki lho Deni iki lho nek nyanyi cok ngono. Abadiye emane cecena abadia amane teteku abadito ngono seneng wes saya bengi kentir makane aku payah nek kowe kentir iya kondommu arek turun wek nyong iya ya wes disediani kasur jan gulinge ambune lumpur lapindo matamu mambune gorengan terasi kabeh. Bakul sego goreng ae. Wis to. Ayo lek Rut. Oke. Jate apa? Ayo rukun Islam. Ayo bro kanca. Ayo bro kanca. Ayo. Ayo monggo. Ayo bro kanca ngawerono. Rukune Islam ya iku 5 syahadat rukun kang siji piso sira kelawan aji kaping pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat ping 4 poso ana ing wulan Ramadan ping 5 kaji kaping 5 kaji lamun kuwasa ayo rokok Islam yo iku 5 syahadat rukun kang siji piso sira kelawan aji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat ping 4 poso ing bulan Ramadan kaping 5 haji lamun kuwasa rapi latihan ping pira kuwi latihan kok iso rapi ngono alah kok pinter ya mie ya dimi apik sip lek Riko Jos Mama Rono aku tak nyanyi iya nyanyi nyanyi aku ana request ki Des apa Tresno tanpa wales ora iso saka Mbak Mega endi Galih SP channel. Aku disawer kok gelem ora kowe. Ora apa le? Kok sampean yo? Jatahe sampean. Ya. Aku tak sing wong loro-loro. Ya, apa lagune? Mau sempras-sempras sapa? Ayo. Ayo. Mas operator. Ya, Mas operator. BDG audio ini mic yang untuk keteplak ya satu mati. Apa? Ya. Baik, yang satu ini kita tampilkan kepada yang satu tembang hadirnya yang sakitin hati ya. Tentunya dikasih adalah Lila yang tadi sudah dihadirkan untuk baca dengan Soyo. Ada Lila, ayo semoga cek kita. Bantu. Ya ayo. Oh iya. Ya. Apa? Orang. Ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Pek. Ya semono parek didokke. Dur. Iya, gimana? Main ketebak sih. Yo. Ora nyono ora ngira kowe medhot talining asmara. Asik. Iwa. Lah. Mik ketebak Mas. Tresnaku kang tulus suci. Gatel Bu. Rambok Joko malah mbok blenjani. Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu. Najan napa jroning ngati nanging aku ra iso ngoncati. Alhamdulillah tekan. Be. Ayo lanjut ya. Oh piye lagu nih? Apa wis ora kelingan sumpah janjimu nyomong marang aku Sina kesana lintang rembulan jarine tresnamu mung kanggo aku Wes nganti taun ketika nanging sliramu ora kirim marta. Barang saiki wis teko kowe malah gandeng liya-liya. Ora nyono ora Tresnaku kang tulus suci Rambok Joko malah ngoblencani. apa Iya se pisahan karo sliramu. Najan apa jroning ati nanging aku ra iso ngocati. lilo atiku wis lilo. Nanging aku ra kuwawa mergo atiku wis kepacu tresno. Lila atiku Iya, Najan pancen ku keloro-loro. Nanging aku ra kuwawa mergo atiku wis kebacut tresno. Telak bodolku sepiro telak bodol duwite ra ono. Nanging aku ora apa mergo atiku wis kadung lara. Aduh pak sisan.
Ora kasar-kasar. Ya, diroda dulu meneh, ya. Toto sik. Ya. Apa ngene? Apa iki Mas Deni? Apa? Kepriye? Ais, mumet aku. Wajib kowe tak wabungi wae. Nggon aku wis kaya rumput. Rungkut walfut. Lo juga lo seperti rumput. Ini seperti kebo. Ayo, dilanjut bos. Ayo. Wajib ngain lanang wadon durung ilmu. Wajib ngain lanang wadon durung ilmu. Aja liren yen durung rusak bodomu. Aja liren yen durung rusak bodomu. Wajib ngain lanang wadon durung ilmu. Wajib ngain lanang wadon durung ilmu. Aja liren yen durung rusak bodomu. Aja liren yen durung rusak bodomu. Rabi ku asale agawe warna. Rabi ku asale agawe warna. Kita mong sunat nulungi maring sembayang. Kita mong sunat nulungi maring sembayang. Nulungi maring sembayang. Rabi iku asale gawe wana. Rabi iku asale gawe wana. Kita mong sunat nulungi maring sembayang. Kita mong sunat nulungi maring sembayang. Nulungi maring sembayang. Wis, rong lagu langsung. Napa, Des? Napa? Gatel diwe kembang mau. Iki mesti rong adus saka Purworejo iki mau. Mesti. Apa? Kali iki mulai wis. Apik. Siapa ke sih? Ojo ending, wong iki rung bubar. Cheerleaders. Nanging laguning waktu sing garus tresnomu kaya aku ora tau ning atimu. Ora sakabeh salah kuwi ana sliramu, mung sliramu kok yo ngapusi aku. Tresno tanpa wales. Wis kerep keloro-loro atiku, apa nyaga iso janjimu, nanging sliramu ora tau coba ngerti atiku. Pantan cara koso kali tresnomu, Sliramu dadi kembang
ati wis tau joko rino klawan wengi ben aja kalae mongso ngelungki tresnaku iki sakuwate daya anggonku ngrukepi nanging lagune aku sing karo tresnamu kaya aku ora tau ning atimu siramu mong siramu kok yo ngapusi aku wis wancine mangkatake tresno lahir batin aku wis lila timang lara iki saya katawa-tawa timbang lara malah rusake raga nanging lagune waktu sing garus tresnomu kaya aku ora tau ning atimu sakabeh salah kuwi ana sliramu ning sliramu malah ngapusi aku yen wacine tresno lahir batin aku kudu lila timbang lara iki saya katawa-tawa timbang lara malah rusake raga timbang lara malah rusak ing raga iya wis requestane ku garek ditunggu transferane kok Ah. Oke kok di. Nang omah kok dibuka oke. apa loro 10.000 lagi tuku cilok po kae ditambah kae ku salto wi nek kuwi urusane salto heeh yo yang lain joget apa meneh Iki kok kemah ming kukar-kukur wae to iki. iya kok gatelen apa to urung adus kok tak dusi kok Wis kramas loro ta iki mau. Mafailatun oke yo formasi Mafailatul Assalamun alaika ya minal anbiya ilahi Mafailaton Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi Mafailatun Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi Mafailatul Assalamun alaika ya minal anbiya ilahi Mafailaton Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi Woi, ana apa kowe ana jangwo kok jojotaan. Wais.
Ya Irfani ronce kembang wangine mupiar kumilang aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce kembang kembange mupiar kumilang aja sira menga-mengo ora kena supaya monggo tidak ingkang sekica uripira ing alam donya kowe kuwi ora kena semoya. Ya Irfani ronce kembang wangine mupiar kumilang aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Ya Evandi runci kembang wangine mupiar kumilang aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Monggo lenggah ingkang sakeca urip sira ing alam donya ora suwe amung sedelong. Des haus Asik. Wah. Ya jejermu lho sing kok dukun lho kuwi. Kuwi mburimu. Kuwi. Aja kaget Des. Mas jadi kaget iki dene iki. Mesti kagetan biyen ra digrobyake lah itu. Wah. Den wis Den. Kuwi ki ora. Apa mlebune arep apa? Berarti maune wis. Genduk dina santri lulusan pondok isih perawan durung tau ketemu tak rewangi sarungan gawe sangka Assalamualaikum lakokno bapak nemriro tak rewangi ngempet orang ngerokok maca sopan ben koyo nang pondok elah dalah suangku lali mlotro jare bapake aku koyo santri peko ora gelem mlebu nek lagune kuwi. Apa to, Des? Alah. Tumajane. Wis to. Apa arep lagune malah? Yo kalah monggo sik iki game mlebu monol aja kalah. Sik, monggo diwehi.
Putri Sarinande Putri Sarinande Putri Suri pujaan sang Dewi tiap hari sang putri menari diiringi Putri Sarinande. Putri Sarinande Putri Suri pujaan sang Dewi tiap hari sang Dewi menari diiringi lagu Sarinande. Warkutara arane wayang sing lakoke arane dalang limang sasi kaya wong ilang jebule ra ono sing nyawang. Esok kaya wong gemblung sore-sore dolanan long bumbung ati iki rasane wis kembung wani nyawang ora wani nambung. Sikro ngayodya angayai karya pakarya ning pojok kumagot setya dan setali wandya manunggal setya dambya dina asli suarane gemuruh samya rebut ngarsa estu bandha rawana sanyata kejuru-juru marai garwa. Sikro ngayotnya
angayai karya pakaryan ing praja kumagot setya jancut taliwanda manunggal setya dambya sinasri swarane gemuruh samya rebut ngarsa ngestu pandha rawana sanyata kajuru-juru ayahi karya Sikro ngayodya angayai karya pakaryan ing praja tumagot setya kancut taliwanda manunggal setya dambya tinasri swarane gumurung samya rebut ngarsa estu pandha rawana sanyata kajuru-juru ayahi karya Sikro ngayodya angayai karya pakaryan ing praja tumagot setya kancut taliwanda manunggal setya dambya sinasri swarane gumurung samya rebut ngarsa estu pandha rawana sanyata kajuru-juru ngayahi karya Oh, balik. Ah, iya kok. Burung lulus. Sorarame gumuruh swarane kotor rupa pindha atane samodya pasang lampahing para wadya iya. Ya nyoh, iki miki. Iya. Wis Padha pamitan Pak Monol. Sampun, Pak. Nggih. Pamit. Nyuwun pangapunten bilhaule atur kula mboten pinak ningatine panjenengan lan ugi kelakuane kula sing kethek nyuwun pangapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan juga nanti masih ada beberapa berikutnya bagi para penonton semuanya sematur sembah nuwun yang telah hadir di sini. Pokoknya semoga dilanjut dengan banyak hal. Yuk. Pripun? Kae dipanggil ro Mbak Pia lho. Ya. Ya. Aku nek ora duwe mripate melek. Oke.
Nggih, menika wau sampun kabeh arsa. Guyon waton monolan saking Nyuk Putra Kawedar. Mbok menawi wonten kelepatan saking sedaya Pak Monol estu saking Nyuk Putra Kawedar nyuwun agung ing pangapunten. Alhamdulillah iki amplope iki mesuhane iki. Amplop gedhe iki kudune. Ndi meneh ana ora? Ya iki ora apa-apa wis ngono kuwi ora apa-apa. Wis gawa sik. Moh gawa sik. Kowe engko le setor nang omahku. Ora ya rasa bali bareng aku kowe. Tak gabur kowe. Pokoke iki nasi goreng pokoke iki. Pripun iki? Babak kewan-kewan langsung